Kitab Wulang Bebasan bab 11 ayat ingkang setunggal ngantos 3 doso setunggal. Traju kang cidra iku kasengitan dening Sang Yiwah, nanging watu timbangan kang trep ndadekake keparengi. Sakmangsa piyangkuh teka, pamaya uga nututi, nanging kawicaksanan dumunung ana ing wong kang lembah manah. Wong kang jujur iku katuntun dening katemenane, nanging wong cidra iku dirusak dening culikane. Sakmangsa bebendu teka, kasugihan ora migunani, nanging kabeneran ngluwari saka ing pati. Dalane wong mursid dirata dening kabenerane, nanging wong duraka tiba marga saka durakane. Wong kang jujur kapitulungan dening kabenerane, nanging wong cidra iku kejiret dening hawa nepsune. Pangarep-arepe wong duraka gagal nalika dina patine, nanging pangajape wong ala bakal tanpa guna. Wong bener kaentasake saka ing karubedan, wong duraka kang banjur ngenteni. Wong duraka ngrusak pepadane srana cangkeme, nanging wong bener kapitulungan dening kawruhe. Kabegjane wong mursid ndadekake kabungane wong sekutha, lan sakmangsa wong duraka tumpes, wong padha rame surak-surak. Berkahi wong jujur ndadekake mekaring kutha, nanging cangkeme wong duraka njalari gempure. Sing sapa ngremehake pepadane iku tanpa budi, nanging wong kang pinter iku meneng wae. Sing sapa nelacat iku ngeler wewadi, nanging wong setya nutupi prakara. Yen tanpa pemimpin, bangsa ambruk, nanging menawa juru pirembuk akeh, banjur ana katentreman. Sing sapa nanggung wong liya kang durung diwanuhi, iku bakal sangsara banget, nanging wong kang sengit marang tanggung jawab iku slamet. Wong wadon kang becik atine bakal kajen, dene wong kang nindes iku oleh kasugihan. Wong kang ambek darma beciki awake dhewe, nanging kang ambek siya iku niksa awake dhewe. Wong duraka oleh pepadhan kang muspra, nanging sing sapa nyebar kabeneran oleh ganjaran kang tetep. Sing sapa nggundheli kabeneran kang sejati iku ngener marang urip, nanging sapa kang mburu piyala iku marani pati. Wong kang atine culika iku nesta ana ing ngarsane Pangeran Yiwah, nanging para wong kang tanpa cacat ndadekake keparengi. Saknyata wong ala mesti tampa hukuman, nanging turune wong bener bakal kapitulungan. Kaya dene anting-anting emas ana ing congoring babi, ya kaya mangkono iku wong wadon ayu kang ora susila. Pangarep-arepe wong bener nekakake kabegjan, nanging pangarep-arepe wong duraka nekakake bebendu. Ana kang ngawut-awut bandane nanging saya sugih, lan ana kang kumet banget ya semono tansah kekurangan. Sing sapa kerep andum berkah bakal nampani kaluberan. Sing sapa aweh ngombe bakal diwenehi ngombe. Sing sapa ndilikake gandum mesti diunek-unekake ing wong, nanging wong kang nempurake gandum sirahe bakal ketekan berkah. Sing sapa ngupaya kabecikan iku ngudi supaya disenengi ing wong, nanging kang ngarah marang piyala bakal ketaman ing piyala. Sing sapa ngandelake marang kasugihane bakal ambruk, nanging wong bener bakal semi kaya godhong enom. Sing sapa ngisuruhake brayati bakal oleh angin, wong bodho bakal dadi bature wong wicaksana.
Pituase wong bener iku wit panguripan, sarta sapa kang wicaksana iku bisa narik atine wong. Menawa wong bener oleh piwales ana ing donya, mindahani maneh wong duraka lan wong dosa.